Barta ombeni obat cacing bolo, iki metu cacinge kaya ngene iki. Lho, awertae ketok ya. Iki obat cacing bolo. Fokus dikai obat cacing. Iki cacing ya. Iki cacing parasit bolo. Iki obate. Iki obat cacinge bolo. Ya kudune teratur bolo. Tolong sasi sepisan ombeni obat cacing iki bolo. Iki lho nyatane kebukti tenanan ya bolo. Wedhus cacingan. Dene posisine ora gelem lemu bolo. Kuru, mangane gragas tapi kuru. Ombeni iki lho. Ya, ombeni iki lho obat iki. Iki bar tak ombekno Dik bengi. Bengi tak ombeni, esok cacinge metu. Langsung seketika bolo. Wah, akeh banget iki.